rasane kaya ape geret lori ya. Ayo sayang. Sia-sia temen iki lho. Wah, rusak tenan nih Mbak Julang. Mas Jola, aku ya pengen digendong. Aku ya pengen digendong. Iki Mary, ayo. Malah wis iso pipis dhewe kok Oma gendong. ya pengen sama nih kudu adil. Wah. Jare sayangnya be aku tok. Lho iki naik. Lho kok ucul, niki ucul. Ayo sayang. Gendong aku tok. Lakoh tenan iki, kuat Aku tenan. ya pengen digendong Mas Jola. Aku ya pengen. Sik, aku tak ning musola ape ngisak. Salah. Makanya milih salah siji, milih aku apa milih iki? Lah, Nek ayo. aku jek perawan lek iki mbok. Jek perawan. Lah ora jare Ditambahi bintang tamu ya kuwi Cak Julang CS. Wah ya, Lan uga sing dinteni karo para generasi Z lan uga para mak-mak warga masyarakat ing kota dan Kabupaten Madiun. Siapa lagi kalau bukan sinden yang lagi viral naik daun, mahal harganya, Niken Salindri. Wah iya. Kaya ngono kuwi. Ya nduk nggih gugah semangat sakurunge aku ngaturi Cak Julang utawa Mas Julang kowe nembango nggih gebrak swasana Niken Salindri. Ya, bar kuwi nembe Mas Julang diaturi. Katresnan sejati sing tegese antarane pimpinan Bapak JM dan juga parsetap karyawan ing Pinggir Jagung Baru tansah nandukake katresnan sejati untuk kejayaan dan kemakmuran PG Rejo Agung yang tercinta. Yuk diaturake katresnan sejati. Dados, yuk. Niken Salindri. Ayo.
tepuk tangan yang meriah untuk Niken Salindri. Hidrasi nduk. Wah, kan. Saya gede awake. Heeh. Terus malah saya cantik kaya ngono. Dasare suwe banget ora ketemu karo aku. Iya, Adate video call WA saiki belas mbuh cah iki nyapuk. Ayo. Mongko ben bengi iki Niken iki tak impekke terus lho jane. Ayo. Bukesi tau ngamuk karo aku. Masa? Aku iki lan dolan HP ning kamar. Deke turu. Iya. Bareng tangi nuwange sau digabloki. Lah piye? Dari dek ngimpi rumasane aku selingkuh karo Niken Salindri. Song ngawut ngono modele lek ngimpi, mbok lek ngimpi ngangge aturan. Ayo. Lah iya. Mongko ora ya. Niken, sehat, Nduk? Niken Salindri. Ayo. Sehat. Alhamdulillah pangestune, Pak. Sehat nggih? Alhamdulillah sehat. Dalam rangka syukuran giling sowan ning Pegir Jagung, Nggih. pun nate dereng saderenge niki. Saderenge ketinggalan dereng. Dereng nggih. Dereng. Saderenge nggih dereng meneh ngono padha, Nduk. Padha piye? Aku ya lagi pisan iki. Iya nggih. Lah menika katresnane para warga masyarakat Kota Madiun lan ugi katresnanipun para panitia ing Pegir Jagung dumateng panjenengan ing taun iki gandeng hasilé merimpah ruah. Mula terus ngaturi jenengan rawuh. Alhamdulillah. Mugi-mugi kedepannya semakin nggih, Pak. Amin. Amin. Semakin piye semakin tok itu. Semakin iki sing cetha to. Semakin itu sudah mengglobalkan semua, Pak. Mengglobalkan doa semuanya. Wah, ya yang terbaik Ya semakin intinya. rejo, semakin melimpah. Semakin ya bolong mbok warai barokah. iki. Dikira aku goblok ngono lho Pak paling ya Pak ya. Iya. Kok menawa dhek ra tega karo awakmu, Nah. ya kaya ngene wong tuwa iso sok ra tega. Lah, wong tuwa iki ra tega nek awakmu harus ada. Ya kan apa-apa. gentenan nek ngomong. Ya wis, ngono ngomong. Mulane menengae. Ayo semakin apa? Semakin tambah maju, semakin lestari. Amin. Dan semakin subur. Wah iya nggih, hasil panenipun saka petani melimpah Iya. ruah, gilingnya lancar sukses, amin. akhirnya menjadi produksi yang sangat hebat, Amin. bermanfaat untuk masyarakat. Nggih, Pak. Nggih. Nah, Ya kuwi lho, kuwi piyai loro kuwi ya numangsaku ya Salim. oh iya Rung Salim ya Nduk. Wah, jan ben bengi lah ngimpi karo sampean. Lho kuwi sumpah, yo katresnane antarane bapak karo anake ngono kuwi. Mergo suwi ra ketemu, suwi ra video call sok-sok kangen. Kowe ora tau ngimpekne aku kan? Nggih nate, Pak. Piye pas piye ngimpekne aku pas piye? Pas jenengan dalang ngoten to Pak, terus kula nyinden ngoten Nah. sampai ngimpi ngono kuwi lho Pak. Aku kuwi kangen lho Pak kan. aku dadi buka si Pak Dalang tak penging sare ben ra ngimpi. Lah lerenku kapan kok iso ora turu Ora lho? turu ya malah Ampun. kesehatane piye lak ngono. Ketimbang ngimpine bikin sakit hati. Tur bareng sampean saya dewasa, saya gedhe no. Sampeyan lak asline trah kok Klaten to? Nggih Pak. Lah lek diturut aku ya trah Klaten. Nggih, Sora Bapak. silahe ora bapak kok ora anak. Ning nek Klaten kono, aku karo sampean kaya kakang karo wadi. Nah, iku ya Ngono ora kuwi.
Dadi kaya sak barakan ngono lho, mung kasih 2 tahun 3 tahun ngono. Iku saestu to. Iku ora terah Klaten. Lah piye? Terahe ngono. Ngono kuwi. Syukur saiki jenengmu melejit, saiki dadi Amin. sinden penyanyi viral ning nyatane karo wong tuwa isih tresna, isih gemati kaya ngono ya. Pangestune, Pak. Aja lali karo wong tuwa. Bar iki poso terus bodho to. Nggih, Pak. Ya paling ora engko tak kirimi rekening aku yo transferen ngono. Loh. Ngono ya. Lho, Pak, yo kualik. Lah ngopo? Lah kula sing anake jenengan tirose. Loh, Ya wong- kudune sebagai bapak itu toh menyangoni anaknya. Kuwi Bukan tembung anaknya yang menyangoni bapaknya. Lagi iki aku krungu tembung kok menyangoni lho. Maksudnya ki maringi hadiah ngono lho, Ah. Pak. Bebungah. Lek aku nyangoni dhuwit nang ngene iki kan, kuwi padha karo Yai Segara. Nah, Ning luwih becik aku ndonga mangestoni marang bocah iki men sehat lahir batin, tetep Amin. eksis anggene ngibarke bendera seni tradisi di Nusantara yang Amin. kita. Lah ngono kuwi kan. Nggih. Matur sembah nuwun nggih Pak, mugi-mugi jenengan nggih sehat selamat wilujeng nggih Pak. Amin. Awet leh momong anak putune. Jangkrik aku ketok tuwek no malian kok putu barang iki lho. ora tegese ki anak iki ndongake. Sansaya suwe ra ya duwe putu to. Iya, amin amin ya rabbal alamin. Iya, nembang sing apik Cahayu coba. Bawa mboten Pak? Ya bawa yen nang nggen CD-CD utawa ning YouTube kae, nang TikTok dan sebagainya kae. Ayo, zaman saiki sih enek CD barang. Sidi nggen kula iki saiki ora disetel. Iya apa? Dadi PP yo. Kok malah di PP gitu. Apa wis? CD kaset ngono kuwi to. Iya. Berarti di PP. Iya. Ambuh. Iya. Iki malah ndingi aku roh ning proyeke malah CD ora disetel candal-candalke. Alambuh nggih. Adate lak nembang era sekarang. Saiki Nah. coba sing klasik luwih dhisik. Jangan Buktekke lek mangkate Niken Salendri pancen saka gamelan, saka wayang ngono kuwi. Nggih. Engko langgame aku tak nyuwun angenteni. Ning bawane apa nderek sampean. Kaya apa? Jan. Nggih. Yo bawane apa? Pelok nenem. Ayo. Ayo pelak-pelak momon. Lho karyane Mbah Mantep Suwargi. Ya, nggih. Nggih. Monggo, bawane apa? Manut karo sampean. Ya, Rinasa saya rasa nadyan bendina tanggapan suarane sik bantere kaya ngono. Tepuk tangan untuk Niken Salendri. Wah, luar biasa. Ora tau entek suarane.
iso. Terima kasih. Ah, sinaune mempeng. Yen wis rina enggal ratri kang Awas. mengasliramu tanana liya tak tresnani lahir Oh, piye? Cak Julang suarane piye? Wes pokoke nek Niken iki apa ora kena diragukan. Dari era lagu sekarang, era yang dulu karena memang rata-rata seniwati sing tumbuh berangkat dari gamelan menjadi abadi dan selalu memahami. Leres. Mergo ngibarati bangunan ki pondasine gendut Niken ki wis bakoh dhisik. Banget kuwate. Mbok arep ditingkat pira wae model omah piye wae tetep kelakon mergo pondasine wis bakoh. Leres. Ya nduk karo nggih mengenang Suwargi ki mantep Sudarsana aturna langgame karya Mbah Mantep angenteni. Wah, Ya. cocok mangga. Nggih. aku ngenteni tekamu kaya ngenteni madeni wayang janji matan sak sepipan jroning kalbu janji mas sirang marani Genduk Niken nembang angenteni sing duwe perbawa sing kaya ngene apike
ndelalah anyarengi pepundhenmu no ya bapakmu dhewe sinten Mak. Nadyanto di tengah kesibukannya parandene kersa ngrawuhi adicara ingkang ditindakake dening keluarga besar Pigirjo Agung sinten sing rawuh Bapak Bupati ing Madiun Bapak Hariwuryanto kepareng lenggah pinarak anggene silaturahim kelawan warga masyarakat. Alhamdulillahirabbil alamin. Tetep ora negakake marang awake dhewe. Ya, salam hormat dumateng Pak Hari, mugi-mugi tansah pinaringan sehat walafiat, tansah pinaringan amanah andayani masyarakat Kabupaten Madiun penuh dengan barokah. Amin ya rabbal alamin. Ya, Nduk. Kledang kae bocah nek kaya ngono nembang apa-apa nek becik apa-apa nek apik. Pancen mau cagake wae ya piyai-piyai seni. Gek mangkate saka gamelan apa wae iki ya mesti dinikmati, dipelajari, disajikan. Nggih. Diglomentah karo rama ibune direwangi prihatin tirakat poso lan uga nyuwun marang purbane pangeran dadine anak ya luar biasa. Padha karo jenengan lho Mas Jolang. Jenengan lak sregep prihatin, sregep poso. Anake ya hebat to. Alhamdulillah niki sing siji teng Koramil, sijine teng Kodim. Syukur dados TNI Mas nggih. ya bapake kaya ngene, anake kan dadi Dadi Pegawe, apa? dadi pegawe no. Ah ning kono ki ora pegawe. Terus? Nge-grab. Ning kono ki ngojek. Malah Malah nge-grab tak kira pegawe. Nulat salira lho wis pokoke Dik Niken iki ya aku melu bangga. Karena apa? Dimanapun Dik Niken berada selalu tidak meninggalkan busana Jawa ngagem sanggul, Luar biasa. kebaya dan jarit. Wah luar harus biasa. menyesuaikan tempat. Iya. Ini dimanapun kebanyakan penampilannya keren. Kamu sehat terus ya Nduk ya ayah tidak. Amin. Aku Ayah. Iya dia ayahku titipkan doa, semoga dia tenang di alam surga. Sampean dianggap mati loh. ora apa-apa ngloloni pesen sik lah ning kono timbang antri. Akhirat keturunan. Iki jenenge anak perhatian ngene iki. Ngono ya. Doa sebelum meninggal. Lah wong banget dicicil neh donga. Wah, kira mbok cicil kedisian liyane ke ngenteni ngowo kepanasan. Mengaturkan Sugeng Rawuh. Bapak Bupati. Nggih, selamat datang Kang Mas. Walah. Panjenenganipun Bapak Bupati Bapak Hari. Asmane ngerti ora? Pak Hari. Pak Hari kasmane dawa. Napa? Hari Senin, Selasa, Rabu, Kamis. Bapak Hari Puryanto. Lah. Pak Hari Puryanto. Panjenengan iki nadyanto di tengah kesibukan ngerso rawuh nglonggarake wektu. Tapi setiap saya perform di Madiun itu Bapak Bupati itu pasti rawuh. Kayak gitu mesti rawuhnya jam 12, jam 1. Ngono ki panjenengane keliling, Nduk. Sing dipun rawuhi, dipun sambangi niku sedaya warga masyarakat tanpa kecuali. Upamane ndek mben kuwi nalika rame-ramene wayangan pas ketiga kae, kuwi diurutke saka kene saya ngidul nganti tekan kare kono kae, dagangan kono kae. Mula tekane mesti anggene rawuh mesti ya tengah wengi mergo ngratani men adil anggenipun tresnani dumateng warga masyarakat Kabupaten Madiun. Tepuk tangan kagem Bapak Bupati. Dina dirimu wis dipangestoni panjenengane didukung seluruh keluarga bahkan seluruh fan. Jenengan harus bersyukur dan tetap tegar terus belajar. Iya, pasti. Yo tembang ala sekarang kan. Ayo. Apa? Ala Apa sekarang. kono Puspitono lo Nah, boleh? Ayo. Dirimu nek pengen duet karo Nanda, wah iki nek ning Pantura. Aku tidak suka yang
cowok kalau ganteng-ganteng. Lah kenapa Biasanya saya? kalau cowok ganteng itu dia sukanya sama cowok. Ah, masa? Iya. Enak sing elek-elek ngene ya. Iya, kalau jelek-jelek ini kan Ah. setia. Jajali takoni Pak Niken Pak. Antarane milih aku apa sampean? Jajali kayak bocoran. Heeh. Ngene nek iki. Senyunyur-nyunyurnya iki- ya. Iya. Sejujur-jujurnya. Iki ganteng, Nduk. Mm-mm. Tapi duwike rontok sithik. Nah, nek iki elek, utange akeh milih ndi. Jajal milih Malah ndi, Kan? kaya remuk. Milih ndi coba? Nah, aku yang milih sing kaya Yes. Mas Jolang. Nah, ngene, dadi ngene iki, Bro, sepurane. Kalah nasib ya. Gleleng ngono ki ora. Kok iso? Milih dadi seduluran. Iyalah, Dadi Tidak, tidak sedulur. Apakah kamu memilih sebagai apa, sayang? Pasangan seumur hidup. Kamu sudah ikhlas menerima aku apa adanya. Tegese Bukan dadi saya, suami. bukan saya. Siapa? Wedhus saya. Ndak apa-apa, wedhus sebagai perwakilan dari perumpamaan. Kalau melihat wedhusmu aku pasti kayak lihat kamu. Lah mosok Ah, Niken Malik. wedhus. Mbok padane wedhus. Lah sing kagungan Dek Niken, lah sing maringi ya Dek Niken. Lah aku nek ndelok ning ndi ngene kok Dek Niken. Walah. Dek Niken. Aku mesti ingat terus karena cintanya itu cinta Berarti murni. sampean ya kaya wedhus ya padha. Lah. Umpamane kok roh wedhus Dek Niken piye? Aku ya ngerti kaya roh Dek Niken. Oh, Wah, ngerti malah apa? genah nek kepengin kiss wedding ora sah dadak goleki pipi. Lah terus kowe Bokong. Ah, gila. Oh, wedhus ya. Ah wedhus ki pipine nang mburi to, Nduk. Gila nih. Sa, ae iki dirimu ngaturke Ah. apa? Iya. Karo Bapak Bupati Katemben Kewala. Nggih, ngaturaken lalagon mawon. Nggih. Dan semoga sehat selalu panjang umurnya. Amin. Mungkin ditimbali mriki. Nggih. Monggo. Bar niki ben lenggah dhisik men tembange Niken diaturke bar niki Siap. ngaturi Pak Bupati. Oke. Ben lenggah dhisik. Ah, kersane lenggah Cekedap. sekeco. Kusuma Wijaya, Puspitanala. Puspitanala. Ah, lagu kesukaan. Maka Cok dipun aturaken yuk Madangkara bersama Niken Salintri. Yo. Pak Maris Sugiono Sugeng Waras saking Surabaya rawuh wonten ing Madiun.
Tepuk tangan yang meriah untuk Niken Salindri. Oh. Jelas tenan. Indonesia. Karismatik tenan nggih. Estu. Sida ngaturi Pak Bupati. Sias, Pak. Nggih. Mangga. Ciri khasnya Piyai Madiun ya. Pundi macane? Panas-panas melaku, nadyanto sayah mestinipun, repot mestinipun. Kula nyuwun kanthi sanget mewakili warga masyarakat Madiun Bapak Hariwur. Monggo nadyanto namung sak kemperangan katuran pinarak wonten pepanggungan mriki. Ya, diaturke panas-panas mlaku. Ya. Monggo Bapak Hariwur Yanto aturan pindah wonten pepanggungan. Nyuwun tepuk tangan kagem Bapak Bupati Madiun Pak Hariwur. Sugeng rawuh Bapak niki wau nggih. Saking pundi kok dalu-dalu nembe rawuh? Ngapunten niku wonten anu. Napa Isra Miratan niku. Oh, Isra Mi'raj alhamdulillah nggih. Sonten tindak terus dalu mirsani wayang mongko kudu keliling waktu subuh. Ayo kaya ngono kuwi lah. Mugi-mugi tansah pinaringan seger kewarasan Pak Bupati. Nggih. Nggih. Jane yen kula wau jane pengen jenengan jenak pinarak wonten ning Palengganing ingkang putra niku genduk Niken Salindri niku. Kula kuangen ya, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, syukurillah, la haula wala quwata illa billah ma ba'du. Alhamdulillah niki selamat dumateng Bekirjo Agung Baru ingkang sampun ngawontenaken tasakuran. Niki badine tambah kathah ngoten soalé. Melipat ganda. Nggih mugi-mugi rencana untuk swasembada gula tahun 2028 insyaallah terlaksana. Amin ya rabbal alamin nggih. Niki pemerintah Kabupaten Madiun nggih nyupport Pak DM. Mugi-mugi Bekirjo Agung Baru nanti juga hasilnya luar biasa. Ngaten nggih. Amin. Niki langsung mawon. Lah pripun Bapak? Nggih, monggo. Dek zaman berjuang Jor kelingan anak lanang yen tak openi saiki ana ngendi jarene wis menang katurutan sing digadang yen
nante-nante neng gunung baca dongi sego tasilihi salin iki wau Jawa terus ngangge caping. Lah nggih lerep men adem men tentrem ngoten Bapak. Nggih. Syukur bisa nyawang gunung desa dadi rejo ini ora ilang ne padha lara lopo. Tepuk tangan untuk Bapak Bupati yang sangat merakyat dan berbudaya. Panjenengan ngangkat cul caping gunung yang langsung plek karo larase kaya pas ngoten lho, luar biasa. Iki dong-dongan. Dong-dongan nggih. Nggih. Piyayi. Mbok wilih ngaten mugi-mugi sedaya masyarakat Kabupaten Madiun tetap guyub rukun. Amin. Bangun Kabupaten Madiun mugi-mugi dados kabupaten ingkang bersahaja, bersih, sehat lan sejahtera. Amin. Dengan dalem suwun mugi-mugi sing penting estu. Sedaya masyarakat guyub rukun insyaallah kanthi guyub rukun mangke masyarakatipun saged sejahtera. Amin ya rabbal alamin. Kirang langgungipun nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sembah nuwun Bapak. Nggih. Sembah nuwun. Nggih. Elok lah. Momong semene kae isih duwe wektu kanggo niliki siji-siji. Nggih, nggih, nggih. Nggih sembah nuwun Bapak Bupati katuran jenak pinarak nggih. Terus pundi nika macange? Jane nek sing keri, enek sing keri jane no. Pripun? Sing keri Aku sing pake lali. Lali apa to no? Urung nyangoni. Nggih, nggih, nggih. Sampeyan sapa, Mas? Iki wakile Bapak Bupati. sing entuk malah aku iki. Bocah ngawur. Cah nom-nom iki yo sing maringi sapa ra jelas ngawur. Sik to nek ora ilok nang imboi to Mas. Ora matur nuwun malah njaluk imbuh. Saking Pak Bupati kan kagem kanca-kanca. Ayo nun sewu namung gojek niku wong dik niken pancen nggih bocah. Bocah gendeng. Nek ora gendeng ya awake dhewe ya ora kasil to. Kene kok. Ya ning gendenge gendeng karo kabudayan karo kesenian. Iya. Kangge panglipur Mak Sange. Leres. Saking Pak Supari nyuwun gending kagem para petani tebu, mugi-mugi giling tahun 2026 semoga harga tebu tetap sempurna. Amin. Sukses. Amin. Gendingipun Lestari Lintang Asmara. Ayo. Ayo. Pilihan Nduk, endi Nduk? Ayo. Manut, Pak. Lestari ya. Nggih. Oke, dikancani Mbak Birgita Ayu. Dik Birgita iki apal Dik Birgita iki ya langsung cek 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 cek. Ayo nok, ayo. Semangat wis adimu wedok wis semangat. Ayo sayang. Ya saya sabar. Angger wong wedok kok Lah diundang iya. sayang iki lho. Nek dandan ra ditunggoni Maaf nek Mas, ya Allah, sampean iki jan gemati banget karo aku Lah janan. piron ki aja pas nggon tengah, dadi nek dienggo mjakah iki rondok miring. Iya. Aku merah di ngonokne. Loh, Omong jare sampean mung seneng niken, saiki karo aku kaya ngene. lah nikeni Mas yo adimu kae nek ngadi busana wis bener brosmu barang ora pas nggon tengah. Aku marah di ngonokne. Lho iku lho nikan niku piye Padahal sing urusane? ngelem-ngelem sampean ganteng aku mean. Sayang tak benakke, Pak. Bocah kok pinter ngene. Iki. Mama. Ayo nek purek kok tak pateni lho. Kok dipateni iki piye to? Pateni susahe ben karek rasa senenge cah cilik iki kudu dukung. Ayo mriki sayang, Gendong. Wah,
ngene iki lho. Kandhane iki malah sentuk bejo sampean iso gendong Niken lho. Gede kok nyuwun gendong kok ya. Lah rasane kaya ape geret lori ya. Ayo sayang. Sia-sia temen iki lho. Wah, rusak tenan nih Mbak Julang. Mas Jola, aku ya pengen digendong. Aku ya pengen digendong. Iki nyari. Ayo. Malah wis iso pipis dhewe kok Oma gendong. ya pengen sampean kudu adil. Wah. Loh, jare sayangnya be aku tok. Lho iki nah. Lho kok ucul, Niken ucul. Ayo sayang. Ning gendong aku tok. Lakoh tenan iki. Aku ya pengen digendong Mas Jola. Aku ya pengen. Sik, aku tak ning musala ape ngisak. Kok ning musala tak ape ngisak iki lho. Wong loro usung-usung wong masalah. Makane milih salah siji, milih aku apa milih iki? Lah, Nek ayo. aku jek perawan lek iki mbok. Cek perawan. Ya ora jare perabi. Kowe ki aja ngono kuwi, kono jenenge fitnah ya aja menyebar fitnah. Ora lek jare perabi, kan yo aku ora roh. Wis Tengahi Mas Julang, tengahi Mas. Iki piye iki piye? Awakmu iki wis gedhe ngalah karo sing cilik. Pokoke muni isih buntu ngono wae. Angel to. Ora Iki kan padha yo pesen, padha. Mas, tenan. Mbak Yumu ki nek kadung purik ngono kuwi iki isih ngono. Jelas to Mas. Mama iki mbek iki ae, aku mbek iki. Wis yo. Ngono. Aku nek jejer nikah ini ning kamera nikah ini koyo Lah justru kuwi aku mau goleki kuwi. Kayak hitam putih. Dadi iki Lah hitam putih lho. masa ya nuwun sewu. Aku iki jejer wujude iki niken karo Jolang. Lho ning kamera kok iso niken karo asu kuwi piye to? ya ora, lek pamane aku ki ndek bojo kaya sampean kan dadine anak kan kok kan enek senine. Oh iya. Lah lek ngene kan Mbak Birgita ki putih, Ah. ya toh? Iya, Pamane putih. bojone iki putih. Ya. Dadine anak sok yo putih. Lah. Putih. Nek karo aku Nek no. kare kan kayak zebra. Lah. Blentong-blentong. Ula weling. Malah unik ngono kuwi. Apik. Apik. Apik angger niliki kok wah kaya ula weling lho. Bah iya kak ya. Yo, Ayo. diaturake. Ayo. Dik Birgita karo genduk niken Nggih. Salindri. Lestari lagunya. Yo, diaturake. Monggo, Cok. Jajos. Sweet
sepi sajron sepi cahyamu mengenai sanali sanyamu sange Seneng aku ngerti cah loro do rukun ngono. Nggih, nggih. Ya. Adik Yaya, kakak Yaya, nggih, rukun. Terus duwe ciri khas dhewe-dhewe. Leres. Lek Mbak Niken genah tegas, jelas banter. Nah, Yen Mbak Birgita ya pancen alus kaya atine ngono kuwi alus. halus menyakitkan. iya. Biasane ngono, Pak. Ora. Wong lek halus sing ngono. Lho, wong lek biasane halus sing ngono kuwi. Kan iki senengan iki menggiring netizen Lah akan. iya. Aku dihujat nes lho. Iya. Ora, lah jarimu bodoh amat, Mas. Lah ya wes jo menggiring tapi. Kita omongi, amat saiki wis pinter ra bodho. Ngawur ya. Dan Ngene bodho amat. Wis lenggah saiki. yo. Lah lenggah, Pak. Ya Bapak tak bacone cerita sik dawa. Iya. Terima kasih, Pak. Terima kasih. Sampai ketemu Dolan. lagi, Pak. Nggih tanggal 17 kan aja lali. Ya. Teng pundi, Pak? Lho ngundang anjuk ya karo sampean ngono. Oke. Tanggal 17 kula teng Jakarta, Pak. Tak susul jak mulih jak ning Nganjuk kowe. Ayo mau mbiyen sabane Nganjuk. Ayo. Tanggal